Kaca pecah aula sekolah. Taun 1995, aku lulus saka SMP negeri ing Kutha Malang. Banjur melu-melu daftar seleksi ing SMA negeri favorit. Alhamdulillah, senajan nem utawa nilai Eptanas murniku dudu sing paling dhuwur lan sing daftar nganti ewon jumlahe, kamangka sing ditampa mung wetara atusan wae. Aku klebu salah sijine sing ketampa. Nalika semono, ospek dianakake ana ing aula anyar sekolah sing gedhe lan jembar banget. Aula kuwi manggon ing lahan sing ujare kandha wingit tur angker. Mula ing aula anyar mau asring ana kedadean sing terkadang ora tinemu nalar utawa sing aneh-anehi. Upamane ana swara tanpa rupa, mambu kembang utawa kemenyan lan liya-liyane. Nanging sing paling asring yaiku kaca jendela aula mau ditemokake pecah, ambyar tanpa ana sebabe. Tumrap murid anyar sing jirih menyang endi wae mesti padha ngajak kanca. Sawijine dina dumadi umyek antarane para guru lan murid-murid sing dirembug bab keanehan ing salah sawijining ruangan. Ora liya ya aula sekolah iku mau. Sebab nalika arep digunakake kanggo ospek orientasi murid anyar, lah kok bangku pating slengkrah, kaca jendela padha pecah, pating selebar ana ing ujung ruangan. Dadi kepeksa para murid bareng-bareng nata bangku lan ngresiki pecahan kaca dhisik. Kedadean kaya ngono mau ora mung pisan pindho, saengga ndadekake judheke para guru lan murid. Mula kabeh banjur bebarengan ngarohke apa kang dadi penyebabe. Dipimpin dening Bapak Kepala Sekolah sing asmane Pak Jatmiko. Sawetara wektu nganakake penyelidikan, saengga entuk dudutan utawa kesimpulan menawa uger dina Setu sadurunge aula sekolah iku dienggo kegiatan orientasi siswa, kaca jendela padha pecah. Yen ora ana kegiatan apa-apa, tetep kaya adate. Sawise mangerteni penyebabe, Pak Jatmiko sarta para guru liyane sing kepetung kendel kepengin mbuktekake sapa sing wani gawe ontran-ontran. Wusanane padha sepakat yen malem Senin wanci tengah wengi sakbubare kegiatan persami arep ndeleng kahanan ing ruangan kasebut. Ing dina kang wis ditemtokake, para guru amping-ampingan ana pinggire lawang aula sekolah anyar kasebut lan lampune diurupake. Bareng diinceng pranyata ning jero aula iku katon sawenehe pawongan gagah kang ngadeg sedakep ngungkurake lawang nganggo sandangan satriya Jawa kuno kaya dek jaman Majapahit ngono kae. Nganti tekan tekad kang gilik, Pak Jatmiko notok lawang. Dok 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 dok. Sopo kuwi? Pitakone pawongan iku tanpa noleh lan tetep ngungkurake lawang. Kula kepala sekolah mriki. Pak Jatmiko mangsuli. Mlebu, lawange ora tak kancing. Semu wedi Pak Jatmiko dalah guru liyane mlebu ruangan.
Nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa. Kandhane Pak Jatmiko. Masalah apa? Panjenengan menika sinten? Lan dalemipun pundi? Kok tengah dalu kados ngaten wonten ing mriki? Oh, kuwi to. Ngene. Yen kowe kepengin ngerti sapa aku iki, bakal tak genahke. Pawongan mau meneng sedhela. Sakwise unjal ambegan landung, banjur mbacotake omongane. Jenengku Wangsa Dadung. Aku duwe sedulur lanang. Jenenge Wangsa Kawung. Lah sakmenika sederek panjenengan wonten pundi? Manggon ana omahku kene. Saiki ora bisa jenak awit akeh menungsa sing ganggu gawe. Panjenengan kok ngendika bilih ing mriki dalem panjenengan menika larah-larahipun kados pundi? Sak temene kawit atusan taun kepungkur, aku lan sedulurku manggon ana ing kene. Wis ora kerasan mapan lan tentrem. Nanging karana jahile menungsa, omahku diobrak-abrik nganti ajur ndadekake bingunge atiku lan sedulurku. Suwe anggonku milang-miling golek papan anyar. Nganti wusanane aku nemokake papan iki. Banjur tak enggoni karo sedulurku. Nanging iwo semono, senadyan mung ciut kok ya isih ana wae menungsa sing gendaksi karo tansah ganggu gawe katentremanku. Mula sarene aku rumangsa keganggu, banjur dina candhake ruangan iki tak gawe kisruh. Pamrihku karben janma menungsa padha sadar lan ora terus-terusan ganggu ketentramanku. Nuwun sewu, ingkang dipun maksud ganggu menika kados pundi? Pitakone Pak Jatmiko. Sing tak maksud ganggu katentremanku ya kuwi nalika janma menungsa padha tumindak murang tata. Kaya pating brengok saenake dhewe lan guwang rereget ana ing papan kene. Menawi makaten nyuwun sewu saking pamundhutipun para pengajar lan panyuwunanipun para murid sekolah mriki, panjenengan sak anak kadang kanthi penggalih kersa paring pangapunten dumateng para siswa ingkang sampun keladuk murang tata lan mbok bilih kersa ninggalaken papan mriki. Ngertenono, aku lan sedulurku babar pisan ora kepengin ninggalake papan kene. Nanging rungokno, aku ya ora arep gawe kisruh maneh. Sarate ya iku kowe kudu bisa ngandani murid-muridmu kae kabeh. Aja nganti tumindak kurang tata. Apa maneh buang rereget ana ing papan kene. Nggih, sampun kula sagahi, namung kersane kersa ngetingalaken pasuryan panjenengan supados kula sak kanca waget mangertosi kanthi gembira wujud panjenengan sak wetahipun. Yen kepengin nyumurupi raiku nanging aja padha kaget. Amarga aku iki beda karo liyane. Sanalika pawongan mau noleh balekake awake, ngatonake mripat kang mencorong abang branang lan untune cringih-cringih sinambi guyu lakak-lakak kanthi swara kang megakake kuping. Nganti ana dalan salah siji guru wanita
merga saking wedine sakala njerit lan bablas semaput. Sabubare kedadian kuwi, Pak Jatmiko minangka kepala sekolah lan para guru liyane banjur enggal ngaturi pangertosan tumrap pentinge njaga tata tertib lan kebersihan lingkungan sekolah marang para siswa. Ora ing lingkungan sekolah wae, nanging ana ing ngendi papan kudu nduweni kewajiban kanggo katentreman lan ketertiban. Wusanane kegiatan orientasi lan belajar mengajar tanpa diganggu dening sing aneh-aneh maneh. Kahanan mengkono mau ndadekake bombonge atiku minangka siswa sekolah kono, awit duweni guru sing kendel kaya Pak Jatmiko sing menehi piwulang bilih sejatine jalma menungsa kuwi bisa uga urip sesandingan akur karo bangsa alus. Tumrap kabeh padha-padha titahing Gusti kang akarya jagat. Cutha.